Ye, spesial matur panjenengan Pak Cari siswa Rajo Kayen gini ibang. Mas Iko ndakon ngetan ditunggu Pak Cari siswa Rajo nggih. Semanun bantu Pak Cari Kayen gini ibang lamongan nggih. Mas Iko buat Mas Iko. Mas Iko Purbaya ya. Kaki Mas Iko Purbaya ditunggu pacare. Oke bolo-bolo wonten kaya wis dak OTW. Berangkat. Kabeh aku yang jalan ambung